Harus karo sandek leren. Heeh. Ya ngaturi tembang apa iki, Cak? Wonten Liwong. Oh, Liwung. Nah. Ya, Liwung. Bahasa kalian Setia Laras Campur Sari. Apa kowe? Hah? Udah dulu. Senajan abot, ya digendong. Loh, abot kok digendong. Lah jaremu tak gendong kemana-mana. Oh ya. Wah, ya. Setepan di toratu, lir siramu, hatiku, mugi Gusti nulani, resa putra dinawa mati. Setia Laras Campur Sari. Bos kuwi lho kok diam-diam baik. Aku kok bubun bengi iki ta? Heeh, piye?
Panganan kok pirang-pirang. Alhamdulillah, biasanya malah lages-ges yang ora ana, sampean bingung. Aku gak kuatir musik panganan. Iya bacot ke ya. Sabtu